Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan channel Arif Blitar Selatan ya. Yo, tak delok, tak jak mlaku-mlaku delok penggilingan. Penggilingan suket Kolonjono neng Desa Jatinom Kabupaten Blitar iki. Iki chopper diesel ngiling sak jam setengah hasilnya semene iki. Cara diadai ngono iki dadi lek 120 sak. Sak-sake bobot 15 kilo ora. Dadi 120 sak. Tinggi pakan isuk sore. Sedina entek semene. Iki penampakane diesel. Dieselnya bermesin Indra. Berkapasitas 30 PK. Anyar iki lho. Tapi tangkine rusak akhirnya di gaekne adah iki sama Curigen. 30 PK super gede iki lho. Didelok saka adahe fanbel ketara iki ada 5 karet fanbel. Iki mesin chopper. Batas tangan. Hati-hati tangan Anda saat mesin bekerja. Chopper produksi dari Ngantang, Kabupaten Malang. Sak jam setengah hasilnya untuk semene kok. Iki cara diadai truk ngejan sak truk. Oke iki lho, super oke. Sak jam setengah hasilnya semene. Sak truk iki lho. 150 sak enek iki ora 120, 150 sak.